Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Allahumma inni asbahtu minka fi ni'matin wa afiyatin wa sitrin fatim alayya ni'mataka wa afiyataka wa sitraka fid dunya wal akhirah. Amma ba'du. Para bapak, para ibu sedaya ingkang kula hormati, alhamdulillah wonten ing enjang punika kita saged mangkepal silaturahim, thalabul ilmi. Insyaallah mugi-mugi mawon ganjaranipun saged kita tampi mangke wonten teng akhirat insyaallah, amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu sedaya ingkang kula hormati, kita mlebet surah Ad-Duha. Nggih, surat ingkang kaping 93, masuk surat Makkiyah. Monggo kita awiti pengaosan menika kanthi wawasan surat Al-Fatihah, ajeng donga sesarengan, ajeng kita mau surat Ad-Duha. Monggo kita dherekaken. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal laili idza saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman fa'awa. Wa wajadaka dhallan fahada. Wa wajadaka 'ailan fa'aghna. Fa'ammal yatima fala taqhar. Wa ammas sa'ila fala tanhar. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Sadaqallahul azim. Nggih. Para bapak ibu sedaya ingkang kula hormati, surah Ad-Duha, surah ingkang kaping 93 wonten teng susunan surat susunan mushaf Utsmani menika, teng Al-Qur'an menika. Menawi turunipun mangke wonten latar belakangnya. Latar belakangnya kenapa surat ini turun nggih. Tapi secara umum mangke badhe dipun terangaken. Babakan kenikmatan-kenikmatan ingkang dipun paringaken Gusti Allah dumateng Kanjeng Nabi. Dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Napa mawon kenikmatan-kenikmatanipun mangke insyaallah kita bahas nggih. Lajeng pripun kita menika bersikap terhadap lare-lare yatim nggih, mangke disebataken nggih, bagaimana kelembutan hati kita terhadap lare yatim menika. Lajeng wonten teng akhir surah inggih kita dipun suwun untuk memberikan napa naminipun kelebihan-kelebihan kita, mensyukuri nikmat-nikmat kita nika. Kemudian fahaddits napa tahaddus bin ni'mah, menyampaikan kenikmatan-kenikmatan itu kepada orang lain. Jadi boleh menyebutkan nikmat kita kepada orang lain nggih. Kita melebat ayat setunggal, Bapak Ibu sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Wadduha, demi wekdal duha. Nggih. Demi waktu duha. Ngaten. Waktu duha itu adalah waktu enjang, nggih. Waktu enjang kinten-kinten kados kita nglampahi suruk menika, dari mulai azan subuh itu kira-kira 70 sampai 75 menit menika sampun muncul syuruk. Nah, setelah itu adalah waktu duha. Dugi kapan? Dugi meh zuhur. Sampai menjelang zuhur itu yang disebut sebagai duha. Nah, sebagai waktu duha. Wonten ing wekdal duha menika kita dipun sunahaken nggih, disunahaken untuk melaksanakan sholat duha kados kita lah sehari-hari ini pun. Wonten riwayat rikala Kanjeng Nabi lan para sahabatipun cacahipun 10.000 piantun, 10.000 orang dari Madinah terus kemudian menuju Mekah. Nika ingkang disebat sebagai Fathu Makkah, pembebasan kota Mekah. Lajeng Kanjeng Nabi menika salat pagi hari wonten ing dalemipun Ummu Hani. Salat 4 rakaat. Nah, para sahabat terus kemudian menerjemahkan, oh ini adalah salat duha. Nggih, salat duha. Para Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati, saderengipun duha menika nika peteng. Saderenge duha menika peteng. Disebataken teng ayat kalihipun. Wal laili, lail menika artosipun secara bahasa menika gelap. Artosipun gelap. Nek mriki nggih dalu ngaten. Malam, malam itu adalah sesuatu yang gelap. Idza, apabila saja hening. Hening. Wonten teng tafsir Al-Qurtubi disebataken saja menika sakinah atau sakinah menika tenang. Nggih. Sakinah itu tenang, terus malam itu adalah sesuatu yang hening, sesuatu ingkang tenang. Nggih, kita pirsani, Bapak Ibu sekalian. Wadduha, terang benderang, ning saderengipun rak peteng. Saderengipun duha menika peteng. Kados ngaten niki, nek mboten wonten lampu, ngaten niki peteng sangat, Bapak Ibu sekalian nggih. Malam itu sesuatu yang gelap nggih. Napa maksudipun? Wonten ulama ingkang nyebataken, ulama tafsir nyebataken cahaya itu akan muncul setelah kegelapan. Cahaya itu, keterang benderangan itu muncul setelah kegelapan. Nggih. Setelah kegelapan itu baru muncul cahaya. Napa penjelasanipun? Apa penjelasanipun? Rasul wonten teng mriki meniki ketika itu berjanji sama orang-orang Yahudi. Orang Yahudi ini datang kepada Rasulullah, "Ya Rasul, apa yang disebut dengan Dzulqarnain? Apa yang disebut dengan macam-macam?" Lajeng Rasulullah menika ngendika mekaten, "Sa'ukhbirukum ghadan." Saya akan kabarkan kepadamu besok. Ning Kanjeng Nabi kesupe mboten ngendika insyaallah. Insya Allah akan saya janjikan kabarnya besok, mboten. Saya akan sampaikan kepadamu informasinya besok. Ngaten nika. Lajeng malaikat menika, malaikat Jibril menika mboten nurunaken surat menika, mboten nurunaken selama beberapa hari. Nek cara mriki judeg. Padahal sudah berjanji untuk mengatakan kepada orang Yahudi besok. Padahal mboten kenging mekaten nika. Kita tidak boleh mengatakan sesuatu yang kita tidak pasti kecuali nyebatakan insya Allah. Nah, kecuali kita menyebutkan insya Allah. Panjenengan sampun mangertos benjang menika ajeng wonten napa? Mboten ngerti. Besok itu akan terjadi apa itu tidak tahu. Tidak tahu. Benjang panjenengan pikantuk apa misalipun nggih? Gajian nggih. Nek gajian sampun cetha nggih. Tapi ya juga tidak mesti sesuatu yang datang kepada kita belum tentu jadi rezeki kita. Nggih. Napa mawon sesuatu yang akan datang kepada kita belum tentu jadi rezeki kita. Pak Jamal, kalau gaji itu kan sudah pasti untuk saya. Dereng tentu. Misalipun panjenengan nembe mendet teng ATM, misalipun gajian, misalipun nggih. Nah, tiba-tiba kecopetan. Nika nggih senes rezekinipun panjenengan. Dados napa-napa mawon ingkang dereng pasti menika kedah ngangge istilah, nganggo kata-kata insyaallah. Harus menggunakan insyaallah. Insya Allah saya akan kabarkan kepadamu besok. Kedahipun mekaten Kanjeng Nabi ini, Kanjeng Nabi mbok menawi nyuwun ngapunten kesupe. Yang pertama. Maka kemudian malaikat tidak mau turun. Tidak mau turun. Betapa pusingnya Kanjeng Nabi. Wonten naminipun Ummu Jamil. Pirsa Bapak Ibu Ummu Jamil. Ummu Jamil menika garwanipun Abu Lahab. Garwanipun Abu Lahab. Ummu menika ibu, Jamil menika cantik. Abu Lahab menika nggih piantun ganteng, piantun tampan. Ketemu dengan Ummu Jamil. Kinten-kinten tiyang niku secara fisik niku pas ngoten niku. Ning teng lebetipun menika ala sanget. Ala sanget. Nah, Ummu Jamil sanjang mekaten. Saya lihat setanmu itu sudah meninggalkan kamu, Muhammad. Setan nyebatipun menika. Nyebat malaikat Jibril menika setan. Ummu Jamil menika. Saya lihat setanmu itu sudah meninggalkan kamu, makanya kamu tidak diturunkan wahyu. Nah, ngaten nika. Nyebatipun menika setan. Masya Allah, naudzubillah min dzalik nggih. Menika Ummu Jamil, ibu-ibu sekalian ingkang kula hormati. Ummu Jamil menika mboten nyebat Muhammad. Ning nyebatipun Muzammam. Artinipun tiyang ingkang tercela, tiyang ingkang ala. Hei Muzammam, ngaten nika. Aku tidak melihat Tuhanmu itu, setanmu itu sudah meninggalkan kamu. Ngaten nika. Muzammam mboten nyebut Muhammad. Karena Muhammad itu artinya terpuji, Muzammam ini tercela. Ummu Jamil mboten purun nyebat Kanjeng Nabi menika Muhammad, mboten purun. Tapi nyebatipun Muzammam. Naudzubillah min dzalik nggih. Nika Ummu Jamil. Ingkang angka kalih. Kenapa ayat ini turun? Wonten riwayat disebataken wonten teng Imam Qurtubi ugi, wonten nyuwun sewu anjing guguk. Nika mlebet teng dalemipun Kanjeng Nabi. Masuk ke rumahnya Kanjeng Nabi, lajeng mlebet teng kolong. Kolong menika napa? Kolong napa? Longan. Mlebet teng longanipun Kanjeng Nabi lajeng pejah teng mriku. Nah, menika kemudian malaikat tidak mau masuk ke rumahnya Kanjeng Nabi. Wonten hadis mengatakan begitu, wonten riwayat mengatakan. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, tapi napa mawon ingkang disebataken para ulama, menawi Gusti Allah sampun ngersakaken turun nggih turun. Menawi Gusti Allah ngersakaken mboten turun nggih mboten turun. Ngaten nggih. Apapun latar belakangnya, apakah ada anjing atau tidak menika mboten dados masalah. Mekaten. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jadi Kanjeng Nabi menika suasananipun menika mboten sekeco, tidak enak. Karena sudah berjanji untuk mengatakan jawabanipun besok. Tapi malaikat Jibril mboten maringi wahyu, menika pusing sangat. Wonten tafsir ngendikaaken ada yang mengatakan itu 16 hari. Ada yang mengatakan selama 14 hari mboten turun. Pusing Kanjeng Nabi. Nggih, pusing. Wadduha wal laili idza saja. Tuhanmu itu sudah meninggalkan kamu. Setanmu itu sudah meninggalkan kamu, naudzubillah min dzalik. Wonten riwayatipun kathah menika. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Wonten nabi ingkang meninggalkan kaumipun. Ada nabi yang meninggal kaumipun. Inggih punika Nabi Yunus alaihi salam. Nabi Yunus alaihi salam menika sampun berdakwah, sudah berdakwah sekian lama, tapi kaumipun menika mboten purun iman. Lajeng Nabi Yunus menika sanjang, "Ya nek wis kaya ngono, aku tak lunga wae. Tak lunga wae." Pergi ke mungkin ke tempat lain, ngoten nika. Tapi tunggu nanti azab Allah itu akan turun kepadamu. Ngaten nika Nabi Yunus alaihi salam. Lajeng kepiyambakipun menika lak numpak perahu. Ternyata begitu numpak perahu menika teng nahkodanipun menika ngendika, Nabi Yunus menika rak piyantun sae, piyantun soleh. Begitu masuk ke perahu dihormati teng perahu menika. Oh, ada seorang nabi, silahkan dihormati teng mriku. Kali tiang-tiang ingkang wonten perahu menika. Ternyata di tengah itu perahunya pun mboten normal, goyang-goyang ngaten nika. Terus kemudian nahkodanipun mutusaken, oh ini ada seseorang yang meninggalkan kaumnya, kinten-kinten makaten. Tas napa mawon menika sampun dikurangi, dicemplung-cemplungke supaya kondisi ini pun tenang. Ngaten nika. Ning tetep mawon. Tetep mawon. Oke, kalau begitu kita undi siapa yang harus masuk ke laut. Dipun undi Bapak Ibu sekalian. Undi ngaten nika kinten-kinten gitu. Ternyata medalipun Nabi Yunus. Orang-orang mboten setuju, mboten setuju. Ah, enggak mungkin. Enggak mungkin Yunus yang akan masuk ke laut, dibuang ke laut. Tapi kemudian diundi malih ternyata nggih sami ingkang medal Nabi Yunus malih sampai 3 kali. Kemudian Nabi Yunus lepas bajunipun terus kemudian nopo terjun teng laut, Masya Allah. Nopo ingkang dialami Nabi Yunus menika? Allah mendatangkan ikan. Allah mendatangkan ikan. Di dalam ikan menika mboten sekeco Bapak Ibu sekalian. Gelap. Inilah yang disebut dengan walaili idza saja, gelap. Di dalam ikan lho Bapak Ibu sekalian, teng perutipun ikan menika. Ning dilalahipun karanten Nabi Yunus nika berdoa, La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ikanipun mules perutipun. Mules. Dan terus teng lebet menika idza saja gelap. Gelap, mboten saged napa-napa, tidak bisa. Malaikat ngendika, ini yang mengucapkan itu adalah ma'ruf. Orang yang diketahui, orang yang dikenal para malaikat. Nggih. Tapi kok berasal dari tempat yang tidak ma'ruf. Tiyang kok ndonga saking jeronipun perut, ikan itu mboten ma'ruf, mboten dikenal ngaten nika. Malaikat sampun pirsa, Bapak Ibu sekalian, yang berdoa nika sinten. Masya Allah. Terus nek kita kerep nyuwun kali Gusti Allah, malaikat menika kenal. Oh, menika ingkang donga nika Pak Pargi, misalipun ngaten nika nggih. Sampun dikenal kali malaikat. Oh, ingkang berdoa menika sinten ngaten nika sampun dipun kenal, Masya Allah. Nabi Yunus menika sampun dikenal oleh para malaikat. Para malaikat ngendika, "Oh, ini suara yang aku kenal. Tapi kau berada dari tempat yang tidak aku kenal." Ngoten niku teng perut menika. Masya Allah. Menika idza saja ketika lail, ketika kegelapan, idza saja dan tenang, Masya Allah. Kanjeng Nabi mekaten, Nabi Yunus ki mekaten meh sami, Bapak Ibu sekalian. Masya Allah. Nggih. Dados kita sedaya nggih sami, Bapak Ibu sekalian. Kita semuanya juga sama, bisa terjadi kegelapan dalam hati kita. Nggih. Bisa terjadi kegelapan dalam hati kita. Ketika apa? Ketika kita itu tidak mau cahaya itu masuk di dalam hati kita. Tidak ada ad-duhanya. Tapi idza saja mawon. Wal-laili idza saja, terjadi kegelapan, Masya Allah. Kita lajengaken, Bapak Ibu sekalian. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ma tidak, wadda'aka meninggalkanmu, wa ma qala dan tidak berpaling. Napa teng mriku artosipun? Membencimu, wa ma qala. Ma wadda'aka, sinten ingkang wadda'aka, rabbuka, Tuhanmu itu tidak meninggalkanmu, Muhammad. Nggih. Tidak seperti persangkaannya orang kafir, tidak seperti persangkaannya Ummu Jamil. Setanmu sudah meninggalkanmu, Muhammad. Dijawab kali Gusti Allah, ma wadda'aka rabbuka, Tuhanmu itu tidak meninggalkanmu, wa ma qala dan tidak berpaling. Mekaten. Wadda'aka, wadda menika meninggalkan. Meninggalkan tapi masih ada rasa cinta. Menika disebut wadda'a. Nggih. Panjenengan menawi umroh, menawi haji, menika wonten tawaf wada. Wonten tawaf wada. Tawaf perpisahan. Nggih. Tapi perpisahan menika pengen balik malih teng mriku. Nika namanipun wada. Nggih. Wada itu masih cinta, masih senang, pengen kembali lagi, pengen berhaji lagi, pengen umroh lagi. Nika namanipun wada. Nggih. Gusti Allah menika tidak meninggalkan Kanjeng Nabi. Tidak meninggalkan dalam arti menika meninggalkan keseluruhan. Boten. Wa maqala dan tidak membenci. Kita pirsani. Kedahipun kalimatipun mekaten, ma wadda'aka rabbuka wa ma qalaka. Wonten kanipun aslinipun. Tapi dibucal kali Gusti Allah kanipun, dan tidak meninggalkanmu Tuhanmu, wa maqala dan tidak membencimu. Ngaten. Napa bentenipun diicalaken kalih mboten? Wadda'aka menika meninggalkan ning tesih sae. Nggih. Menawi membenci menika nggih benci. Dados mboten diparingke, mboten diparingi ka, kamu, membencimu. Gusti Allah mboten. Mboten pengin kalimat membenci itu gandeng kali asmanipun Rasulullah, mboten. Jadi wadda'aka itu meninggalkan, tapi ada rasa senang, rasa kangen nika. Makanya digabungkan dengan nama Rasulullah. Nggih. Menawi qala nika membenci dan tidak disebutkan nama Kanjeng Nabi karena Gusti Allah mboten pengin nama kebencian digandengkan dengan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, sempurna Al-Qur'an menika, Bapak Ibu sekalian. Gusti Allah mboten ninggalaken Kanjeng Nabi. Gusti Allah mboten membenci Kanjeng Nabi. Nggih. Lah, kenapa tidak turun surat? Tidak turun surat menika. Kenapa tidak segera? Karena sedang menguji Kanjeng Nabi. Menguji Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Nggih. Apa yang disampaikan itu adalah sesuai dengan dari Gusti Allah, saking Gusti Allah. Ukhbirukum ghadan seharusnya menggunakan insya Allah, saya akan mengabarkan kepadamu besok. Niku mboten kenging, kedahipun insya Allah saya akan mengabarkan kepadamu besok. Nah, menika kedahipun mekaten. Masya Allah. Bapak Ibu sekalian yang kula hormati, kita lajengaken. Walal akhiratu khairun laka minal ula. Walal akhiratu, dan akhirat, khairun lebih baik, min dari al ula. Al ula menika yang terdahulu, nggih. Saderengipun akhirat wonten napa, Bapak Ibu sekalian? Wonten dunia, nggih. Al ula menika artosipun dunia. Walal akhiratu, dan akhirat itu lebih baik daripada dunia. Nggih. Kenapa Gusti Allah mboten nyebataken walal akhiratu khairul laka minad dunya? Mboten. Tapi ula. Napa? Karena Gusti Allah pengin nyebataken bahwa saderengipun wonten dunya nggih wonten saderengipun. Ning sedayanipun mereka mboten patoso sae dibanding akhirat mangke. Ngaten. Dados saderengipun kita wonten dunya sampun wonten. Sampun wonten, Bapak Ibu sekalian. Saderengipun wonten dunya wonten apa? Tesih wonten ngaten nika. Nika ingkang disebut ula. Saderengipun akhirat menika naminipun ula. Nggih, mboten dunya mawon maksudipun mekaten. Nah, Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, sedaya napa-napa mawon ketingalipun menika eco, sekeco teng donya, mangke dereng wonten napa-napanipun dibandingaken kali teng akhirat, Bapak Ibu sekalian. Kalau di sini kita itu bisa makan enak, tidur nyenyak, terus kemudian menikmati hidup sekeco, mangke teng akhirat dereng napa-napanipun. Fasilitasipun sangat-sangat kathah. Nggih, sangat-sangat kathah, Bapak sekalian. Dereng napa-napanipun. Khairun, janjinipun Gusti Allah. Khairun laka minal ula. Nggih. Tiang ingkang nate minum minuman keras, nyuwun ngapunten, di dunia tidak akan pernah mendapatkan minuman keras di akhirat. Loh, di akhirat ada minuman keras, Pak Jamal? Wonten. Mangke wonten, Bapak Ibu sekalian. Ning kualitasipun benten. Nek teng mriki minuman keras nika dados mabukaken, mangke teng mriki mboten. Lan kualitasipun menika napa teng mriki napa merek wonten nika kelas napa namanya, kelas ecek-ecek ngaten nika. Masya Allah. Ya Allah, Bapak Ibu sekalian. Dados kita menika teng mriki nika dereng napa-napanipun. Dereng napa-napanipun kenikmatanipun dibanding mangke kenikmatan teng akhirat, Bapak Ibu sekalian. Nggih. Dados kita menika saweg berjuang. Saweg berjuang mangke kita mlebet teng akhirat, teng surganipun Gusti Allah, kita mangke badhe menikmati napa-napa mawon. Fasilitas wonten teng jannahipun Gusti Allah. Masya Allah. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Wala saufa. Masya Allah menika. Wa dan la pasti, saufa akan, yu'tika memberikan kepadamu, sinten, rabbuka pangeran sira Gusti Allah, fatardo maka kamu akan puas, maka kamu akan puas. Masya Allah, Kanjeng Nabi menika dipun janjiaken kali Gusti Allah nanti akan merasakan kepuasan, akan merasakan kepuasan walaupun Kanjeng Nabi menika, ya Allah, ukuranipun kita kali Kanjeng Nabi menika tebih sangat, kualitas kita kali Kanjeng Nabi menika tebih sangat, nggih. Piyambakipun menika berdakwah sampai dilempari batu. Panjenengan nate? Mboten. Dereng nate. Panjenenganipun Kanjeng Nabi menika diino, dihina, gila. Panjenengan nate? Ngaten niku. Dereng nate. Dereng nate nggih. Tidak ada pernah mengatakan kamu gila Muhammad. Ngaten niku. Kamu tiang sihir. Kita mboten nate, Bapak Ibu, panjenengan saking dalem dugi mriki salat subuh mboten wonten sik ngaten. Oh, wong edan, mboten wonten. Mboten wonten sekalian, Masya Allah. Kanjeng Nabi di ngatenke. Nek disanjangi ngaten niku mboten sakit. Nggih. Mboten sakit, fisikipun mboten sakit. Ning sakitnya tuh di sini. Ya, wonten sakitnya tuh di sini ngaten niku. Masya Allah, kualitasipun benten, Bapak Ibu sekalian. Ning mangke Kanjeng Nabi menika akan puas. Akan puas, fatardo, akan puas. Yang sudah dilakukan itu berat, ning mangke akan mendapatkan kepuasan. Ya Allah, fasilitasipun menika kathah sangat. Salah satunggalipun menika wonten Telaga Kausar, nggih. Telaga Kausar menika untuk Kanjeng Nabi. Fasilitasipun Kanjeng Nabi. Kita nika bakalan minum air Telaga Kausar dan selama itu tidak akan pernah merasa kehausan. Masya Allah. Niku salah satu fasilitasipun dumateng tiang-tiang ingkang sakniki pun berat. Di dunianya berat, melakukan dakwah, melakukan ibadah-ibadah berat. Ning mangke fatardo. Mangke fatardo akan mendapatkan kepuasan, Masya Allah. Ngaten niku dados Bapak Ibu sekalian, panjenengan kita sedaya menika teng dunya menika nek seneng nggih seneng mawon, mboten usah berlebihan. Nggih, tidak usah berlebihan. Karena segala sesuatunya sifatnya sementara. Kita punya harta, punya uang, punya rumah, punya mobil dan sebagainya, biasa-biasa mawon. Karena semuanya itu tidak akan ikut sampai ke kuburan pun boten, napa malih teng akhirat. Istri kita, suami kita yang katanya sehidup semati, dugi kuburan boten purun mlebet. Mboten purun, Bapak Ibu sekalian. Mun dikeduk ngaten niku, lajeng jenazahipun sampun mlebet, "Istri, kamu masuk," ngaten niku. Mboten purun, Bapak Ibu. Katanya sehidup semati ngaten niku. Tapi ternyata dugi kuburan mawon mboten purun. Dados cinta kita kepada istri, suami, harta dan sebagainya mboten usah berlebihan. Tidak usah berlebihan. Tapi cinta kita kepada Allah ingkang kathah. Kedahipun ingkang kathah. Tidak usah berlebihan cinta harta, malah tidak boleh sebetulnya cinta istri, cinta suami biasa mawon. Nggih, tapi harus cinta kepada Allah menika ingkang lebih. Mangke kita pikantuk fatardo, akan merasakan kenikmatan yang luar biasa mangke teng akhirat. Nggih. Kita lajengaken, Bapak Ibu sekalian. Alam yajidka. Yatiman fa'awa. Alam, bukankah tidak, bukankah dulu yajidka kami mendapatkanmu nggih Kanjeng Nabi, yatiman, Kanjeng Nabi menika yatim, fa'awa nggih, fa'awa maka kami lindungi. Napa artisipun? Melindungi. Masya Allah. Kanjeng Nabi menika lahir sampun boten pinanggih bapakipun. Nggih. Bapakipun boten, tidak menjumpai, tidak melihat karena bapakipun sampun sedo saderengipun, Masya Allah nggih. Yatim, Bapak Ibu sekalian. Lajeng dihidupi oleh ibunipun mawon, Aminah nggih. Sayyidina Aminah. Sayyidah Aminah, Masya Allah, dihidupi oleh Aminah. Baru berusia pinten menawi mboten 2 tahun nggih, 2 tahun sedo piyambakipun menika. Ibunya meninggal. Jadilah yatim piatu nggih, yatim piatu, diasuhlah oleh Abdul Muthalib. Nggih. Abdul Muthalib nggih, oleh simbahipun. Ternyata simbahnya juga tidak lama meninggal, maka kemudian diasuh oleh pamannya, Abu Thalib. Masya Allah. Kehidupan yatim menika ngaten. Yatim itu adalah orang yang kehilangan ayahnya, terutama ayah. Wonten tiyang yatim ning piyambakipun sugih, wonten. Ayahnya sudah meninggal, tapi kemudian dia itu hartanya banyak karena mungkin punya warisan dan sebagainya, tinggalan dari ayahnya. Tapi sesungguhnya anak yatim itu bukan hanya butuh harta mawon, tidak hanya butuh makan saja, pakaian, tapi nopo? Kasih sayangipun, Bapak Ibu sekalian. Kasih sayang. Nggih. Kanjeng Nabi menika tidak merasakan kasih sayang ayah. Mboten nggih, karena sudah meninggal. Tiang-tiang yatim, lare-lare yatim nggih mekaten, Bapak Ibu sekalian. Maka kemudian kalau kita ada anak yatim, kita itu diminta untuk melindungi nggih. Dulu Kanjeng Nabi itu yatim, maka Allah melindungi dia. Nabi yatim, kita melindungi. Makanya kita itu tidak boleh menyia-nyiakan, menghina, menghardik anak yatim nggih, ngusir anak yatim mboten kenging, Masya Allah. Kanjeng Nabi ngendika, saya dengan pengasuh anak yatim ini mekaten. Oh, ada yang mengatakan mengaten. Nah, yatim karena Nabi juga yatim rumiyin ngoten nika. Dengan anak yatim itu seperti ini, Masya Allah nggih. Nggih, kita lajengaken. Wa wajadaka dhallan fahada, wa wajadaka dan kami mendapatkan kamu dhallan, tidak memberikan petunjuk, tidak ada petunjuk nggih. Nika diterjemahkan dhallan ini kok apa nika nggih, kalau artinya sesat menika kirang pas sebetulnya, bingung nggih. Kalau di tafsir Al Munir menika bingung. Wa wajadaka dhallan fahada. Ada orang yang mengartikan kami menjumpai kamu itu tersesat, maka kami beri hidayah. Menika kirang pas dumateng Kanjeng Nabi. Kami mendapati kamu itu bingung, fahada maka kami berikan hidayah, berikan petunjuk kepadamu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad bingung nggih, sempat bingung nggih. Dalam kondisi dicerca, dalam kondisi dihina, dalam kondisi yatim, menika kondisi yang tidak mengenakan, boten eco, boten sekeco, Bapak Ibu sekalian. Mungkin panjenengan kita sedaya nika boten, dari kecil kita ada orang tuanya nggih, fasilitas mbok menawi nggih wonten, badhe dahar nggih ada semuanya misalnya. Kanjeng Nabi boten, Bapak Ibu sekalian, yatim itu perlu. Makan, perlu kasih sayang, perlu macam-macam ngoten niku, Masya Allah. Kanjeng Nabi mekaten. ضالا فهدى. Maka kemudian Allah paring petunjuk, paring hidayah, paring jalan kepada Nabi Muhammad. Ketika Nabi Muhammad menika diberikan wahyu yang pertama, nggih, اقرأ sampai lima ayat, باسم ربك الذي خلق. Kanjeng Nabi bingung, ما أنا بقارئ, saya tidak bisa membaca. Kok disuruh baca? Wong saya nggak bisa baca. Nggih. Nabi Muhammad ini kan al-ummi. Wonten tasydidin al-ummi, artinya pun tidak bisa membaca. Kita pirsani. Apakah orang-orang kafir Quraisy saat itu tidak, maaf, apakah orang kafir Quraisy saat itu bisa membaca dan hanya Nabi Muhammad yang tidak bisa baca? Mboten. Orang-orang kafir saat itu, orang-orang Quraisy saat itu nggih kathah ingkang boten saged maos, tidak bisa membaca. Tidak hanya Nabi Muhammad mawon maksudipun. ما أنا بقارئ, saya tidak bisa baca. Dikekep kalih malaikat Jibril. اقرأ, ما أنا بقارئ. Dikekep malih saya kenceng. Ngoten niku. ما أنا بقارئ, saya nggak bisa baca. Ndredeg Kanjeng Nabi. Pulang minta diselimuti, زملوني زملوني, selimuti aku kedinginan, ngoten niku. Kedinginan. Beberapa hari setelah itu piyambakipun menika kalih garwanipun Khadijah datang ke saudaranya, pamannya yang seorang pendeta, nggih. Saya ditemui oleh makhluk yang sangat besar, siapa itu? Nah, terus kemudian sang paman itu ngendika, itu adalah malaikat. Malaikat Jibril yang akan memberimu wahyu. Kamu akan jadi nabi dan kamu akan diusir. Kamu akan diusir oleh kaummu. Apakah aku akan diusir oleh kaumku? Ya. Kata pamanipun, kamu akan diusir oleh kaummu. Andaikan saat itu nanti aku masih hidup, saya akan membelamu. Ngaten nika pamanipun menika. Ning mboten dugi menika piyambakipun sampun seda. Masya Allah. Diberikan petunjuk oleh Allah, jalan keterangan, jalan penerangan, jalan kebaikan Kanjeng Nabi menika ketika bingung, Masya Allah. Kita nek bingung menika diberi petunjuk kalih Gusti Allah langsung? Mboten. Kita nika bingung nggih. Sok kadang nggih bingung nggih, Bu, nggih. Bingungipun apa? Nek napa? Bingung, ya Allah, pun jatuh tempo. Mboten teng mriki niku, mriku niku. Masya Allah. Nggih, misalnya bingung mau bayar hutang gimana caranya, Masya Allah. Nggih. Kita nika wonten Al-Qur'an, menawi bingung nika kita maos Al-Qur'an, nggih. Maos Al-Qur'an, banyak berzikir pada Allah. Nek maca Quran terus utangnya disaur. Nggih, paling boten hatinya itu tenang nggih, hatinya tenang terus kemudian ikhtiar. Nah, hatinya tenang dengan membaca Al-Qur'an, Masya Allah. Tapi kan tidak tahu artinya, Pak Jamal, mboten napa-napa. Tidak tahu artinya juga enggak apa-apa. Panjenengan ngartos artinipun nggih langkung sae, nggih. Nggih, kita lajengaken, Bapak Ibu sekalian. ووجدك عائلا فأغنى ووجد dan mendapatimu itu sebagai seorang yang عائلا kekurangan, فأغنى maka kami kayakan. Nggih, maka kami berikan kekayaan, Masya Allah, kami berikan fasilitas, Masya Allah. Nabi Muhammad yatim, mboten kagungan napa-napa, nanti akan diberikan fasilitas. Kita nggih sami, Bapak Ibu sekalian, kita juga tidak mempunyai apa-apa di dunia itu, tidak punya apa-apa. Untuk mendapatkan fasilitas teng akhirat mboten ngangge dunia, mboten ngangge fasilitas napa-napa sakriki, ning fasilitasipun anggenipun caranipun nek napa nggih nyengget wit pelem ngoten nika. Nyenggetipun menika ngangge genter nggih. Ngangge genter, Bapak Ibu sekalian, nggih. Genteripun menika nggih salat kita, ibadah kita, tahajud kita, maos Quran kita niku genteripun. Nah, mangke kita pikantuk napa, pelem napa ngaten niku, masyaallah. Niku kita susah, Bapak Ibu sekalian, nek mendhet pelem niku. Ah, salat menika nggih susah. Nggih. Subuh-subuh nggih enak-enak ngringkel. Ah, bar salat subuh ndadak ana pengajian barang. Misalnya pun ngantuk-ngantuk ibu nggih. Nah, niku nggih genter, kados genter, Bapak Ibu sekalian, aurat berat ngangkat genter dadak ngoten niku. Masyaallah. Tapi kita akan mendapatkan sesuatunya itu setelah berusaha. Setelah berusaha nggih. Terus kita nika ngaten niki sabab berusaha untuk mendapatkan jannahipun Allah Subhanahu wa taala, surganipun Allah Subhanahu wa taala nggih. Wa wajadaka ailan fa aghna. Dulu Kanjeng Nabi tidak punya apa-apa, fa aghna, maka dikayakan. Dulu kita juga tidak ada apa-apanya. Nanti insya Allah akan diberikan fasilitas teng surganipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin nggih. Saklajengipun, fa ammal yatima fala taqhar. Fa amma, maka adapun al yatima, anak yatim, fala taqhar, maka jangan dihardik, diusir nggih. Anak yatim disebutipun anak yatim nggih, senes bapak yatim. Napa ibu yatim? Karena yang yatim itu hanya anak-anak nggih. Kados kula nika senes yatim. Bapak kula sampun mboten wonten, ibu sampun mboten wonten, ning mboten disebat yatim. Nggih. Yatim piatu malahan nggih. Fa ammal yatima fala taqhar. Kalau wingi sampun kita sebataken, tiang-tiang menika wonten tiang yatim menika diundang untuk datang ke pesta. Ning dugi mriku menika naming dibully, dilecehkan, tidak dikasih makanan, naudzubillah min dzalik. Niku kejadian 1400 tahun yang lalu sampun wonten makaten nika. Abu Lahab, Abu Jahal berpesta menyembelih unta, kemudian makan bersama orang-orang kaya yang miskin, yang yatim tidak diundang. Hanya untuk mereka yang sesuai dengan apa nggih, status sosialipun kaya, kemudian berteman. Anak yatim boten. Eh, le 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 kene. Ngoten niku dikira mau dikasih makanan. Tapi ternyata begitu sampai di tempatnya, kono balik neh. Wah, ngaten niku. Naudzubillah min dzalik. Nggih. Nika fala taqhar, tidak boleh seperti itu. Fa ammal yatima fala taqhar. Masya Allah. Wa ammas sa'ila fala tanhar. Wa amma, dan adapun as-sa'ila, orang yang meminta-minta nggih. Fala tanhar, maka jangan kamu usir nggih. Nggih. Jangan kamu usir. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, terhadap anak yatim kita tidak boleh menghardik, terhadap orang yang meminta-minta karena berdasarkan kebutuhan itu juga kita tidak boleh mengusir mereka. Masya Allah. Pak Jamal, ning sakniki nika kathah tiyang menika mboten miskin tapi minta-minta. Kakinipun mereka ditekuk. Kaki ini pirsa nggih, Bapak Ibu, kaki ini pun ditekuk, dengkulipun menika ditaleni, lajeng ngangge celana panjang seolah-olah menika tugel. Lajeng mlampah ngaten nika, nyuwun-nyuwun ngaten nika nggih wonten ngaten nika. Wonten ugi ingkang kakinipun nika aslinipun menika normal ning dikei tape. Pirsa tape nggih? Tapenipun mangke dikei obat merah nika, obat nika Betadine napa-napa ngaten nika, dados kados luka. Mangke wonten laler ngrubung tape. Ngrubungipun tape seolah-olah kados napa, luka ngaten nika. Nika nggih wonten ngaten nika. Nah, nika kados pundi, Pak Jamal? Apakah saya memberikan mereka uang atau saya harus bagaimana? Nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, menawi panjenengan sampun pirsa bahwa anak orang itu adalah ngapusi, tidak usah kita kasih, ndak apa-apa. Nggih. Tapi kalau memang benar-benar dia itu perlu dibantu, kita bantu. Nggih. Tapi jangan sampai kita mengusir mereka, mboten kenging. Walaupun dia ngapusi, mboten usah dipun usir, nggih. Masya Allah. Siapa tahu mereka itu adalah malaikat, nggih. Siapa tahu adalah malaikat yang diutus Gusti Allah untuk menguji kita. Nggih. Jarene tiyang niku menika teng Donggelan Kamuan lumo, ngoten nika. Diuji, didatangkan malaikat. Misalnya pun nggih. Malaikatipun menyerupai orang cacat misalipun, "Nyuwun, Bu, nyuwun paring, Bu," ngoten nika. "Ora usah nang kene." Misalipun mereka mungkin sedang menguji kita. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, wa ammas saila fala tanhar. Maka terhadap orang yang meminta-minta itu fala tanhar, kita tidak boleh mengusir, tidak boleh menghardik mereka. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Dan terhadap nikmat-nikmat rabbika saking Gusti Allah, saking Allah, fahaddits, maka katakanlah, nggih. Maka napa fahaddits niku haddasa yuhaddisu menika sampaikanlah, bicarakanlah, nyatakanlah, fahaddits ngaten. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, bini'mati, adapun orang yang dengan nikmat rabbika, nikmat saking Rabb. Kenapa Gusti Allah tidak nyebutkan binikmatillahi, mboten? Tapi binikmati rabbika, nikmat saking Rabb. Rabb kali Allah menika secara bahasa menika benten. Nggih. Rabb menika tegesipun menika sak sampunipun damel kita sedaya, lajeng piyambakipun menika ngopeni, menika Rabb. Nggih. Menawi Khalik menika ndadosaken kita mawon. Nggih, ndadosaken ini ke Khalik. Menawi Rabb menika sak sampunipun ndadosaken menika ngopeni, nika Rabb. Kemudian sampai tumbuh besar, sampai mengarahkan kita sampai ke surga, menika naminipun Rabb. Nggih. Tuhan menika ingkang memberikan kehidupan, kemudian mengarahkan sampai ke surga, menika Rabb. Nggih, binikmati rabbika, nggih, yang telah diberikan nikmat saking Gusti Allah, fahaddits, maka bersyukurlah, ceritakanlah, nggih. Masya Allah. Sinten dinten menika ingkang boten pikantuk nikmat saking Gusti Allah? Sedayanipun pikantuk, Bapak Ibu sekalian. Semua itu dapat nikmat dari Gusti Allah. Napa, Pak Jamal? Napa-napa mawon. Meripat kita saged ningali, nikmat mboten? Nikmat, Bapak Ibu sekalian. Kita saged mlampah teng masjid, nikmat mboten? Nika nikmat. Kita maem dahar, ada kenikmatan, ini nikmat, Masya Allah. Gusti Allah, Kanjeng Nabi ngendika mekaten, Bapak Ibu sekalian. Rikala enjang kesupe. Suatu hari Nabi itu keluar dari rumah. Saya lupa malam atau siang ih, lupa. Nabi keluar dari rumah, kemudian ketemu kali Abu Bakar. Ketemu Abu Bakar, kemudian ditanya, "Ya Rasul, kenapa engkau keluar dari rumah?" "Saya merasakan lapar." Kanjeng Nabi loh niki. Kanjeng Nabi ini kok pimpinan loh, pimpinan orang Islam. Nek saniki niki presiden. Presiden kok nganti lapar. Ketemu dengan Abu Bakar, "Kami lapar." Kemudian melampah malih kekalihipun ketemu dengan Umar. Umar bertanya, "Kenapa kalian berdua itu keluar?" "Kami sedang lapar." Lapar loh. Piantun tiga niku lapar. Ternyata ya Allah, Abu Bakar. Kanjeng Nabi, Abu Bakar, lajeng Umar. Lapor sedanten, Bapak sekalian. Teng mriki ketinggalipun mboten wonten niki warga sedaya niki. Nah, ternyata kemudian datang ke rumah Abu Darda. Nggih, singkat cerita disuguhi daharan. Daharanipun mboten kathah, nggih, kurma kalih unjukan mawon. Lajeng dipun unjuk kalih Kanjeng Nabi lan sahabatipun. Rikala ngendika, rikala dahar nika, kemudian Rasulullah ngendika, "Yang kita makan ini akan diminta pertanggungjawabannya oleh Gusti Allah." Badhe disuwun pertanggungjawabanipun. Nek pun mlebet mriki lajeng dados tenaga, tenaganipun didamel napa? Niku dipun suwun kalih Gusti Allah. Akan diminta pertanggungjawabannya. Ya Allah, "Tsumma latus'alunna yauma idzin anin naim." Akan diminta pertanggungjawabanipun. Panjenengan sampun dahar bakwan. Misalipun, nggih. Niku bar dahar bakwan lajeng tuwuk to. Dados tenaga, mangke tenaganipun diagem napa nika nanti akan ditanya. Masya Allah, akan ditanya oleh Allah. Nggih, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis." Adapun orang yang diberikan, kita semuanya diberikan nikmat oleh Tuhan, fahaddis. Sampaikanlah, maksudnya kita bersyukur kepada Allah. Bersyukur kepada Allah. Nikmat semuanya itu kita syukuri, nggih. Kata ulama, kalau kita pengen jadi orang yang mulia, setiap no, namanya suap yang kita masukkan ke mulut kita, kita ucapkan alhamdulillah. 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 Masya Allah. Alhamdulillah. Terus, Bapak Ibu sekalian, alhamdulillah. Karena yang kita makan itu adalah nikmat saking Gusti Allah. Sedoyo minum nggih mekaten, napa mawon mekaten, Masya Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah mekaten mawon, Masya Allah. Nah, para Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, dados wonten teng surat Ad-Duha menika kita disuwun kalih Allah Subhanahu wa taala, ketika kita dalam kondisi gelap, hati kita gelap, kita mencari penerangan. Peneranganipun menika ilmu, peneranganipun menika Al-Qur'an, peneranganipun menika pengaosan-pengaosan menika. Pengaosan-pengaosan menika adalah memberikan hati kita itu terang, Bapak sekalian. Saweg napa naminipun BT, BT menika napa ya? Saweg galau ngaten nika nggih. Menika datanglah ke pengajian. Insya Allah mangke akan ada penerangan-penerangan nggih. Mboten mangke badhe wonten snack, mboten. Badhe akan ada keterangan. Kemudian terhadap anak-anak yatim, kepada anak orang-orang yang nggih, kepada orang yatim tidak boleh menghardik, kepada orang peminta-minta kita juga tidak boleh mengusir mereka. Karena mereka itu juga sama dengan kita sebetulnya, makhlukipun Gusti Allah. Lare yatim nggih sami, tiyang ingkang boten gadah nggih sami, makhlukipun Gusti Allah sami. Teng ngajengipun Gusti Allah menika boten mulya tiyang ingkang sugih. Tiyang ingkang sugih menika nggih boten mulya, tiyang ingkang gadah kedudukan nggih boten mulya, tiyang ingkang sekolahipun inggil S1, S2, S3, S napa ngoten niki. Menika nggih mboten. Nek piyambakipun menika mboten takwa dumateng Gusti Allah nggih. Dados sami mawon kados kita. Anak yatim dan orang-orang meminta-minta itu kedudukanipun sami di hadapan Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Yang membedakan adalah takwanipun nggih. Atqakum, siapa di antara kita yang paling bertakwa dumateng Gusti Allah. Makaten, Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, wektalipun sampun telas. Nggih, kita pungkasi kanthi waosan hamdalah lan doa kafaratul majlis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.